Niken. Apa? Pripen kabare? Pripen. Ah. Alhamdulillah baik. Hah? Alhamdulillah baik. Ya. Apa wi? Panjenengan mah pripen? Lah ya pripen kabare? Alhamdulillah saya Bapak pangestune. Perjalanan sangka saking Solo teng Boyolali terus ndak mampir rumah. Blitar. Mboten wonten seminggu. Wah, dereng wangsul. Kejar karir. Nggih. Ki timbali karo panitia bersih desa pengetan 10 November ing Desa Jeblok ngaturna pambagyarja mligi Bapa Kades uga Muspika Kecamatan Talun. Coba keluwesanmu ketokno no coba no. Oh nggih niki acarane napa? Bersih desa. Bersih desa, desa napa niki? Jeblok. Jeblok Blitar nggih. Ya. Injih kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged kepanggih kalian warga masyarakat desa Jeblok. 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 Heeh. Nggih Blitar dan sekitarnya saya mengucapkan terima kasih banyak matur sembah nuwun sanget amargi sampun hadir dalam acara hari ini dan mau memeriahkan bersama-sama kagem warga desa Jeblok ugi Blitar sekitarnya mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng khususipun Bapak Kades. Bapak Kades. Bapak sinten? Hah, yo kok dhewe no diundang ora ngerti. Bapak sinten namine? Bapak Kades. Mriki Bapak. Injih. Asenim. Asiki. Lurahe sik enom, bintang taune sik enom mbuh lho iki engko. Lah tapi kan bapake kan pun gadah napa? Gadah garwa sampun, Pak. Dereng. Lek takon iku bingung nyauri, Bu. Dereng ngoten, Mbak. Sampun tuwa masa dereng? Dereng ta, Pak? Dalam? Dereng. Masih DPO. DPO ini apa? Daftar pencarian orang. Tapi ini DPI. Jadi baluran jeblok ini dalam pencarian orang atau target. Tapi ini DPI, Ki Dalang. DPI apa? Daftar pencarian istri. Wah, nggih. Wah, ya ampun. Lah aku pilih O, Mbah. Pilih O. Lah ngapa? Daftar pencarian orang. Lah apa? Oh, soalnya wis duwe istri, terus arep tambah neh. Ya ngono kuwi sisi buruknya Dalang iki ngono kuwi. Tenan. Sik to, aku ki lho sik arep ngomong. Dalang minta ki mesti sindene ayu-ayu ya nggarai ge cuci matane dhewe. Ya toh? Ya ora cuci matane dhewe. Lah pripun? Ya ngangge arep cuci matamu. Lah nyapa wong kula nyuci mata lek yogane ayo yo. Ya yogaku ya nom-nom lho coba. Oh iya nom-nom ya. Coba sing gampang doan sing nom, sing gampang. Sing ganteng sing sing gampang, sing gampang. Bapak Radi mriki, Pak. Sing ganteng ki sing endi ya, Pak? Aku milih sing gampang wae ya. Lah kok Kadung lek kudu ding aku dhewe lho ki Mang. Mboten, Bapak niki sange pedene. Sampun gadah garwa napa dereng? Saestu. dereng. Oh, dereng. Endi? Ngene, Nduk. Sangkik suwi gak taruh wong ayu. Sambutan sampai emang ambyar lali apa sampai tak omongne. Sampai bingung apa asem tak omongne bingung. Lah nggih saking ayu-ayu sindene iki to, Pak. Sinden iki mau lali. Bapak lek kan milih sindene niki sing pundi, Pak? Enggak milih Rita. Betul, rasa milih. Wis milih sinden iki ngloro ati, Mbah. Ora mesti. Dengan tegas enggak milih Rita. Ngalah iso ngloro ati kuwi. Wadung diragat iki werna-werna tetekane golek liyane. Jo nek wi lek sinden ndi ngono. Nek aku beda. Ragat-ragat dhewe. Nah, kuwi. Bojoku sok takon nganu, Pak. Takon angon apa pitik, sing kerja. Terus. Ya penak to, Pak. Mengke lek gadah anak kula titipne panti asuhan. Anak-anakmu apa anak pitik? Anak kula.
Inggih Bapak Lurah paling asma sinten Bapak? Keparingan asma tepangaken Arba Hidayatullah. Wah, kuwi lho asmane medeni lho. Kuwi lurah utawa kadhen nek jenenge Arba Hidayatullah. Kuwi mesti liyane bojone wis ra gelem kuwi. Ora gelem nyawang wong liya mulane arep nyambut roh wong ayu grogi. Ora gelem nyawang wong liya tapi lek nyawang aku men dikedepi terus. Mbak pripun, Pak? Heh. Wis terusno iki. Bapak Arba, panggilannya Bapak sinten? Pun samangga Arba pareng Hidayat pareng. Inggih. Tullah nggih pareng. Nggih Bapak Arba. Tullah. Lah aku pilih dipanggil Tullah, Mbak. Bapak Tullah. Nggih dalang ngapunten. Dawe Yai Haji Hawin Mu'alif asma pinaringan Japa. Nah, asma Kinarya Japa. Nggih, niku leres. Arba niku kan sekawan krana kula anak yang keempat. Nggih. Hidayah niku insyaallah petunjuk dawe Yai. Betul, nggih. Nah, Hidayatullah berarti insyaallah 4 petunjuk Allah. Mugi-mugi kula paringana hidayah sak teruse mawon. Amin. Mugi-mugi kula paringana hidayah selalu ngoten lho. Nggih, nggih. Tadi cedak kula rangkul mawon, Pak. Redek langsung kutus-kutus ning keringete. Ayo, Pak. Malih. Mulih kudu jungkir walik engko. Mengke di video nggih, Bapak. Kirime kula. Wah, lha kuwi. Injen, niki badhe ngaturaken napa? Nyanyi, napa joget, napa nitip lagu, nyangoni? Diaturne, Nduk, Ken, hukum panggung iki diaturke. Hukum panggung, Bapak. Ngono lek kan barang-barang sawaget. Wah, Setunggal nyanyi tok sing mboten saged. Ngapusi niku lho kula nggih saged sakjane. Nah mungkin nyanyi mboten saged ngapunten. Nyanyi mboten saged. Mungkin duet kalih kula mboten napa-napa. Lek duet mengki tak serahne Pak Carik mawon. Napa Pak Bayan ngoten lho nggih. Lek kan duet wakil mawon niki. Berarti lek duet mboten saged, duit iso. Lah ngoten lho Pak, malah penak duite Pak. Nggih mengki lek duit mbuh bicarane lek golek niki Pak Dalang. Ditransfer saged to Pak? Oh ngoten. Yuris. Bisa. Hmm. Tapi niku termasuk boros sampai transfer niku jane. Mboten napa Pak? Rada hemat kedik ngoten lho. Nah, prinsip ekonomi digunakke. Lah kok saged boros? Lah ikhlas napa mboten lho Pak? Mboten ikhlas mboten napa-napa, Oh, mboten usah. wonten. Pun mboten usah Pak. Pun jenengan monggo mriko mawon. Ngadon diceluk. Mboten Pak. Lek tunai mengki duka pripun nek golek pacarik mengki. Lek Oh, tunai nggih. Pak Ibu Kades. Bendahara ada lho Pak, Ibu Bendahara. Wis disiapne. Sampun nggih Bu? Sampun. Sakjane nggih Bu Bendara tapi kalau nggih izin sing ngomong. Malah sing damel paten Pak Carik mawon sementara. Iki tembange apa, Nduk? Diaturke karo Bapak Kades go warga masyarakat Jeblok. Inggih. Rantamno ndangdut sik ikan dalam kolam. Seneng napa mboten? Nggih. Pripun Pak Kades? Ikan dalam kolam? Pun kula tak marmut enak iwake. Nggih. Manut enak uripe. Wah. Pen awake ding. Tak manut mawon monggo. Nggih, ya Nduk aturno Nggih. tembang ikan dalam kolam. Pak mengke pargos kalih kula nggih. Wah, lha iki. Tak warai pragos. Contoh Thank you terus piye ngutang iku? Ngik. Mengke Bapak kan diobati kene nih Pak. Ndak kurang dingkluk ngono iki coba. Sithik Eh? dingkluk sithik. Ngene. Coba Jal. Enggak bahaya ta. Oh, jenengan nyawang bokongku seneng to Pak? Ya, Pak. Kudu anjlok kok panggung ngene. Yo, ikan dalam kolam minangkani pamundhut Bapak Kades uga segenap panitia Desa Jegu Talun Blitar, ya. Jeblok nganu ki dalang. Jeblok Talun Blitar, nggih, monggo. Protes nih wargane kok. Kok jegu nggih, jeblok nggih. Ah, Malih, Pak. sembah nuwun. Sampun puas. Wes mengke-mengke pisan iki tok
Mesakne liyane yo ben Pak cari barang sing joget ngono to. Oh, ngaten. Injih pun. Mungkin nanti Bu Lina juga Bu Afin Dwi Lestari juga yo. Mayar kok nduk kan. Jenengan niku Mbah Lurah mayar. Yang tidak berharga. Pisan wis Mbah Lurah iki. Neng wonten sing dereng lho Pak. Sinten? Oh Pak Bayan badhe nyanyi. Saniki napa mengke? Oh nggih monggo. Mriki pisan tapi dibaturi kalih Bapak. Ora, nggih monggo. Ning perjelasan lho Nduk, perjelasan lho hukum panggung iki diperjelas lho. Lah nggih hukum lho Pak. Foto mengke kula digarap sing bayari tak kula sedanten mengke. Weh. Pokoke perangkat lho nggih. Wis pokoke lurah iki sembodo ya ngene iki. Lah nggih. Ayo Pak. Bapak sinten mau? Yo Pak Bayan yo. Bapak Lurah ampun medun dhisik, ampun ngandhap dhisik to Pak. Konton jenengan garap kula mesti ketelek niki. Wis kula digarap garap. Hukum malam ya to Pak? Heh? Hukum malam. Hukum panggung. Oke, terima kasih Pak Lurah. Sehat selalu. Niki Mbah Bayan nggih. Nggih, Mbah. Lurah karo bayane tenge padha gedhi-gedhine. Amo. Niki cara pewayangan niki Bagong kalih napa nih? Kali Semar. Bagong kalih Semare. Jenengan milih Bagongnya milih Pak Semare Pak Bayan. Wah, kula tak turani jenengan mawon, berarti kula bagian Bagong nggih. Tapi nek mesine Bagongnya rada ndek. Nah. Oh, berarti kula bagian Semar kudune. Nggih, Pak Lurah Semar, Mbah Bayan Bagong. Petruke dereng Petruke. Petruke. Monggo Bapak Bayan. Nggih, monggo. Namine Bapak Bayan. Nggih. Loh, Bapak Lurah ampun mriki riyen Pak, kadi mriki. Nah, ndredeg iki. Badhe napa nembang. Jane pengen bolos sewu angel men. Napa Mbah Bayan nembang napa? Nggih, cobi. Bojo loro mboten wani ya. Siji ndereng gadah niki. Siji ndereng gadah Mbah kula. Kerinduan ya. Oh, nggih. Ini lagu kerinduan. Wah, rindu banget. Bapak kelindian napa? Kerinduan. Oh, nggih, nggih. Jane ram aku. Nggih, nggih, Pak. Nggih, ngono kok marah-marah. Kelindian. Tapi kerinduan niku kalih kelindian penak kelindian. Nggih. Jarine ngoten, Mbah. Kula pun lali. Kelindian ini napa mboten ngimpi niku ta, Pak? Ngimpi lho kelindian ki. Ya karek tujuan kita apa lek pancen waktu turu kelindian iku ya ngimpi. Nek dalam posisi Norman kok kelindian karo wong wedok kuwi malah luwih penak. Gampang. Lek niku ketindian Pak Dalang. Oh ketindian. Wah, mbah jeblok jan jelas wae. Lah nggih. Heeh. Ya, monggo. Monggo. Kula ngarepek nggih, Pak. Siap kula nggih. Ya Allah, kayak iki ra manungsa apa piye to, Mas? Manusia iki ngono. Getmu. Sabar, ya, sabar. Sabar, Pak. Innallaha masabirin. Sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Ramelo nanggap ngomong. Kapok bu kapan. Hawane wong kesel iki kudu nesu ngono. Mulane aku wegah umpama rabi iki, rabi sinden iki gah. Nggih, Mbah. Nggih, mboten ngoten niku lho, lho, Pak. Lah pas wayahe anu ilang kok manggan balik-balik kok. Jenengan pirsani to, Pak, lek umpami dalang niku cocoke niku kalih sinden jenengan rene kalih buke lek sinden to ning jenengan kan mandek mergo sampean cemburu to Pak pengen asine pengen delok sinden-sinden luwih ayu to Pak tak omone buke Bu jenengan iki asine dikengken lereni Pak minta ben iso nyawang sinden-sinden liyane ya ta wonge teko Sik lek umpama aku nyawang wedi karo ibumu apa ibumu tak jak wong ibumu iki tak jak tapi lho buke lho gak ngapa gak teng mriki teng kene jero lho sok-sok yo ning kene mosok lho nek anak awakmu ki ndak ning kene ngono wis anak wedok oh ngono bar iki rene bar niki rene lek aku mantuk alah sampeyan angel lho Pak aja omong rene yo ben ora yo ben aku ki bunging lek padha lek umure ki padha so Mbak Kori Mbak Pipit aku anu encane musuh cilik Mas ngerti cilik amu aku ki wong entengne sampean cilik ong ngene ya gedhi jempolane lha wong awakmu ki lho aku wis jajal Pak Bayan wis indil-indil aku sondol-ondol lho sik sakmene wis melu pake
Gek bapakmu ki ya kancamu, kancaku. Bapakku kancaku. Lah iya, pakmu sapa coba? Dekleng. Lah iya kuwi kancaku. Apa iya itu aku arep sing romantis itu kan ya ndak mangun. Lah nggih. Lah mulane kuwi. Nggih, Sehat Pak. apa Pak? Alhamdulillah sakit. Lah Alhamdulillah, tapi radi sakit ngeten lho maksud kula. aku tahu ngerti lho lekmu nyinden. Nggih. Mergo Napa, Pak? jarene pakmu mergo ngantek kaya ngono iki kaken wong wedok ngono iki. Kowe tau muni ngono kualat lho karo pake muni ngono. Lah, mboten kualat, Pak. Niku kenyataan. Sanes kualat, kualat. Kualatne lek anake ra tau dinguk. Lah. Ayo wakile aku sing nginguk aku wakile. Lah nggih. Wonge Aku wakile teko. pakmu. Teko. Pun Pak, kerinduan Pak, monggo Pak. Iwas gladrah niki mengke. Tenan. Ben enggak nyompel tak ning pinggir kula nae. Musuh sinden sik bocah iku lek padha tuweke ngono tak tenani. Ditenanono ya moh. Ya ngerti aku rumangsa aku wis tuwek kowe sik bocah. Wong sirku ki tak olehne anakku karo tadet Lah ya. pundi? Oh. Kok sayange lho jan kesusu gede lah awakmu ki ya.